Monggo kembar di campur saja sama dunia. Dina Loves Pulau Gadung, Om Bungki. Wayah wengi mendong katon lali mangan mbok yo barengi atiku rasa gelo tebang tresno ilang bos pro apa pancen pacobane urip iki seliramu natoni hatiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu amung wiso kembar dhewe apa pancen wis pinesti seliramu ra bisa tahan tepi neng nyatane seliramu ra bisa tahan tepi juga buat Kakung di Lovers Linjing pungkasane tak trimo lelakonku nadyan pereh jroning atiku mugi Gusti paring pepadhan kabeh lelakon urip iki buat Sarmini, Samini, Gina Lovers di jantung, asal oleh Sugeng rawuh pun para sederek para kanca. Buat Samini sumurupeng surya wayah wengi mendong katon lali mangan mbok yo barengi atiku rasa gelo tebak tresno ilang kostro apa pancen pacobane urip iki siramu natoni sangga jebul tresnamu amung wiso apa pancen wis pinesti sliramu tak bisa nadyan pereh jroning atiku mugi Gusti paring pepadhan kabeh lelakon urip iki. Oke, matur sembahun. Thank you.
kok ya mung sak mene prasetyamu tanono nyatane layem janji setia nganti mati kowe tega medhot katresnanku apa toyo wis dinesti urip tansah nandang lara ati tan antuk katresnan jati aja temen kanku urip iki aduh dewa do banara aduh nyawa kula nyuwun pangasama yen to urip tanpa guna nyawa tika enggal kapendhet piye kene piye Damar, I love you. Biyen mulo aku lilo diko kromo marang priyo liyo pamujiku mugo bisa bagyo mulyo langgeng sang Kina Lovers Bogor, I love you semuanya. Kok ya mung sakmene prasetyamu tanono nyatane janji setya mati kowe teko Tresnan jati bejo temen gan urip iki monggo mas aduh dewa do bathara aduh nyawa kula nyuwun pangasama yen ta urip tanpa guna nyawa diko enggal kapendeto piye kekepiye bablasin apa mas? Pokoknya joget. Pokoknya joget pak. Iya. Manut. Engge. Mas Joko juragane beras pasar. Juragane beras. Mangga. Biyen mulo aku lilo di kekromo marang priyo liyo pamujiku muga bisa bagyo mulyo langgeng salaminyo loro ati yo ajure ngati masih sebesar buat Gina Lovers Indonesia yang dihukum Taiwan, Bogor khususnya Pulau Gadung, Mumbuki, Pak Mandor Cunduk Mentol, Mas Gino Ambiar
cunduk mentul kang rinendo sak pucuk rekmo selendang kuning kang sumampir ana ing pundake monggo om ora nanging malah saya angelewon yen cinandra sira nimas pindo widodari ayu netan uciwati aduh nimas putri sumber lawan gandes luwes tali siro putri kang utami doku sumo siro nimas papu janing ati kakak maka mas bro rino wengi aku ora bisa lali ya juragan manuk monggo bokne kok wani mama aku punya anjingnya mama nugi beri nama Ali Eva iya kita bermain mama Eva sambil nunggu juragane manuk Ali kemari Ali ke tengah yuk ayo ke tengah monggo. Pak Sinten, Pak Sinten. Mas Gianto. Kuning lengkung lengkung sapa wong sing ora nandang uyu Eva pamujiku wong ayu uga seliramu ra bakal lali nadyan sewintu
Bune. Semangat ngono to, Li. Bune. Anakmu tah tile ora paling cekel duit. Weh, ngene iki kudu setoran. Ngene iki cah cilik ora parang nyekel duit. Heeh. Kene apa? Ngon terus jajane neko-neko nggih tuku. Oh, iya to. Lah ngono kok. Nyekel 50.000 wae Umi arep nggo kafe lho. Jajane seberang kono kok. Go nang kafe 50.000 wae mlinti. Ngono kok duit timbangan.
Ayo to Dik Landak semangat nang yuk njaron kuwi. Mas Solihin. Mas. Iya, Mas. Oh. Gudange tak sayange sing bagus bagus dewe besok yen wis gedhe nyuwaragane wong tuwane tak sayange anakku sing bagus dewe besok yen wis gedhe bok sing pinter sekolahe. Aduh sayang. Salam kangen karya dari Mas Sunyoto bersama Yes Rio Yes. Sahabatku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang seliramu. Biyen ati adung tresno bebarengan nek kedung ombo. Saiki ato papane tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah ngantung-ngantung
muga liya dina bisa ketemu. Hey. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni. Tali, rung update to. Urung. Menawa dadi anak buah. Ora dikirimi lagune kok. Tak kan ora apal. Alah, monggo Om. Mecot piye kene iki jek ngusul lho. Ora iso mecot tau. Kaya ngene lelakonku. Ngapa biyen kok dadak ketemu. Lewat angin wanci we. Aku titip salam kangen jroning ati. Sahabatku nyawang fotomu, rasa kangen aku mengrawipun bos ya toh juragan Emanuk biyana teaduk tresno bos Naryo bebarengan neng kedung ombo. Saiki atuh papane tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni. Apa terasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Tadi gelo panyuwunku mring sliramu rungokno tangising ati lewat angin wanci wengi aku titip salam kangen jroning ati. Dari Mas Sunyoto Landak Kadi.